kenalnya aku napa mboten? Kenalnya nang YouTube petok, aslinya tembe weru. Oh, aslinya tembe weru. Iya. Lah terus nang YouTube ambek aslinya ono bedane? Beda, nang YouTube katon gede. Jadi nang YouTube katon gede, iya. Aslinya? Ora gede ciling. Tapi ayu asline. Ya wis mergo muni ayu tak tambahi maneh. Amin ya Allah. Kok mau traktir bakso ya Ayu Herni? Iya, kok balike mampir ya. Ya wis kasih jujul. Purun maneh napa mboten? Ya nggo sampean ikhlase nyong gelem lah. Tapi aja kaken. Bu, rencana nek misalnya kula paringi malih damel nopo? Buat apa? Kayak tak suguna kotak engko satu. Masya Allah, ya. Iya. Urun tak tambahi maneh? Ya engko tak suguna kotak kok kain iki. Oh, ya. Di paringne kotak? Ya, piro? Satu bae yo. Ki satu engko nggo anuk sih. Satu bae. Ya. Alhamdulillah. Ya wis, tambahi maneh, Mbak. Aja kake engko nyong belekane. Oh, ya wis ora sida, ora sida. Ya. Padha bae. Nyong dibayane pada bae engko nyong nambahane akeh. Hah? Iya sih engko nyong balik maning sedako maning aja kaken lah. Ora, mboten, mboten kula kengen sedako. Kan iki mau duwite digawe sedako satu. Nggih iki engko gawe jenengan. Ben apa ben gak utang koncone. Iya ki engko balik maning sing wutu. Miki patang mbek kenang jari mbek nyong balike mbok kate jeblug motore. Adine tak kanjingna maning. Yakin sumpah miki tak tok kena. Kata kumpet nama ini nang HP-nan. Mau es teh? Hah? Ibu mau? Mau, pergi, pergi. Pergi. Sisane umi disit. Oh berarti tak umi disit. Ya ojo lo kena iduku mengko. Mriki mriki mriki. Oh mboten napa-napa. Ya mriki engko mesisan tak paringi iki tak sangoni. Purun mboten? Oh lha apa kono murni purun. Niki niki, ayo kene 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 kene. Ki ki unik iki wong niki. Iya iya, tak sangoni. Kok mriki napa naik? Mriki napa naik? Bu, mriki napa naik? Monggo. Naik naik. Kula sangoni. Enggak apa-apa, enggak apa-apa naik. Mriki mriki, mboten napa-napa, enggak apa-apa. Wih. Oh, ala Mas. Geng geng geng. Mic ada. Cek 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 cek. Niki pegang. Mriki Bu, asmanipun sinten? Suinah. Ibu Su. Suinah dari Segentong. Segentong. Segentong itu dekat apa jauh? Jauh. Masya Allah, naik dekat pesawat. Bukan. Tadi mau naik pesawat, tapi enggak ada itunya, apa itunya apa yang namanya? Apa ya? Enggak ada. Apanya? Apa? Apa? Enggak ada apanya. Lapangannya. Oh, lapangannya. Enggak ada. Iya, enggak ada. Bu, mau kula sangoni napa mau bagi? Saya sangonin mau doa. Oh Masya Allah, saya sehat terus. Nggih kula sangoni doa tapi kula sangoni duit. Purun mboten? Aku menene be utang miki. Apa iku artine? Oh kesini hutang. Iya. Iya hutang piro? Hutang 50. Iya. Ya, tak jujur, sangoni. Iya, mendingan jujur. Jujur itu menyakitkan, tapi kan dipakai mic-nya sayangku. Pripun? Apa? Wong jujur menyakitkan, tapi kan yang senenge jujur. Oh. Oh, sebelah sana enggak kelihatan, nggih. Agak maju, Bu, agak maju. Monggo tunjukkan pesonamu. Bu, Bu Supi, Bu Suinah. Bu Suinah tadi berangkat ke sini utang kancane. Iya. 50.000. Ya. Tak sauri, sampean tak semerap sauri apa ya? Semerap nggih. Sampean pengen kula sangoni berapa? Yo karepe rezeki sapira bae tak tampani. Oh.
Ya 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 wis Mbak 2000 2000. Ora apa-apa, sing penting ikhlas. Alhamdulillah bisa kok bali ngutuku pilu soli loro. Kayak nggo tumbal mi. Tumbal? Nggo jimat. Ya nggo jimat mi. Oh, nggo jimat. Alhamdulillah nyung urun tetepan ketemu karo Umi Maning. Masyaallah ya tak kei 1000 Maning. Iki alhamdulillah. Nggo tuku es dadi oli 2000. Alhamdulillah. Niki purun mboten? Ya ngger ikhlas ora apa-apa tak tampani mi. Ya duitnya niki tak belek kena ya sing 50. Ya. Endi nyeles sapa? Kae nyeli kae tanggane kae 50. Oh. Belek kena ya. Lah nyapa kok nyeli duit 50 gawe nyapa? Kan yo ngado nemen mbok katen bane kempes. Oh. Kebane kempes. Bu, lah jenengan Ibu adu-adu saka mereka meriki kepengen apa? Ya jenengan, pengen weruh jenengan. Pengen weruhku loh. Dongane jenengan. Masya Allah. Aku kewis tenang penyakit kadar gula 10 tahun, tapi Masya alhamdulillah Allah esi maringi aku. Subhanallah nih, aku bisa ketemu karo jenengan. Masya Allah, meriki Bu, cek nggih. Sebelum jenengan lanjut, tak ceritani dulu. Waktu itu pernah kula pengajian, ada orang bawa air minta doa ke saya. Orangnya sakit, jadi sakitnya itu udah lama, tapi di medis itu gak sakit apa-apa. Sakit udah lama, bingung, akhirnya orangnya minta doa ke saya. Setelah kula dongani, setelah itu besoknya keluarga balik ke saya lagi. Neng, alhamdulillah orangnya meninggal dunia. Orang apa mi? Umur itu ada yang punya, tapi kalau penyakit saya harus ikhtiar. Oh ya, yeah. Berarti ikhtiarnya minta doa ngoten nggih. Yeah, minta doa. Alhamdulillah, monggo didoakan sareng-sareng semoga penyakitnya amin. Hilang. Amin. Nang waras. Amin, tambah sergap ibadahe. Amin ya Allah. Amin Allahumma. Amin. Amin. Lah terus amin, Ibu ya. Kenal kalih aku napa mboten? Kenale nang YouTube tok, asline tembe weruh. Oh. Asline tembe weruh. Iya. Lah terus nang YouTube ambe asline ana bedane? Oh, beda, nang YouTube katon gede. Jadi nang YouTube katon gede, iya. Asline? Orang gede ciling, tapi ayu asline. Wah. Yo wes mergo muni ayu tak tambahi maneh. Amin ya Allah. Kok mau traktir bakso ya Yu Herni? Iya, kok balik mampir ya? Ya wes kasih cucul. Purun maneh napa mboten? Ya nggak sampai ikhlasnya nyong gelem lah, tapi. Aja kaken. Bu, rencana nek misale kula paringi malih damel napa? Buat apa? Kayak tak sugih nang kotak engko satu. Masya Allah. Iya. Ora tak tambahi maneh. Ya engko tak sugih kotak kok kae iki. Oh, diparingne kotak? Iya. Piro? Satu bae yo. Ki satu sing kok anuk sih. Satu bae. Iya. Alhamdulillah. Ya wis, tambahi maneh, Mbak. Aja kake ngunyong belekane. Oh ya wis ora sida, ora sida. Ya padha bae. Nyong dibaine padha bae ngunyong nambahane akeh. Hah? Iya sih ngunyong balik maning sedekah maning aja kaken lah. Ora, mboten kula kengen sedekah. Kan iki mau duwite digawe sedekah satu. Iya. Nggih iki engko gawe jenengan. Ben apa ben gak utang koncone. Iya iki engko belek maning isih wutu. Miki patok mbek kenang jari mbek ngunyong balike mbok katen jeblug motore. Adine tak kanjing nang maning. Yakin sumpah miki tak tok kena. Atak kumpet nang maning nang HP-nan. Bu, jujur mawon nggih, kula gak paham. Kula mek paham jebluk ketok. Peda montore jebluk. Iya kok mboten iki tadinya mau saya taro di itu jaring. Saya balikin lagi diumpetin, takutnya pulangnya ntar saya itunya jebluk. Oh. Kalau ini malam dulu udah dikasih. Alhamdulillah ya, nanti ngisi kotak infak 100.000 ya, nggih. Ini tak saya balikin lagi tuh. Oh iya, biar gak jadi hutang toh. Ya. Amin gitu. Ya Allah. Ye, alhamdulillah. Ini Bu, ini tinggal 200.000. Berarti jumlahnya piro sing tak kei mau?
200 sampai 200 berarti piro? 400. 400 cukup apa kurang? Cukup alhamdulillah. Cukup. Ki batu wis saminggu nyong matun lah 400 dina. Apa-apa kuwi artine? Matun. Upah matun si 400 dina ki. Oh, matun? Iya. Tandur. Oh, 400 dina 1000. Oh, ya 400 dina, berarti sedina setengah hari 50. Oh. Kelimangan. Oh. Ini kan jadi 400 dina. Oh. Ya. Iya, iya, iya. Iya, wis ora apa-apa. Ya Allah, Bu, ternyata banyak sekali perbedaan bahasa kita nggih, Bu, nggih. Tapi nggih mboten napa-napa, berbeda-beda tetap sama. Satu. Padha bae samane lah. Iya, iya. Bineka tunggal Ika. Berbeda-beda tetap satu. Satu Indonesia Merdeka. NKRI harga mati. Indonesia Indonesia Merdeka. NKRI harga mati. Indonesia Merdeka. Merdeka. Niki sampun apa kula tambahi malih? Aja tambahi lah sak kake lah. Aja kake. Wala nek aja kake kuwi malah kepengin nambahi aku. Oh, kang. Berarti aja dimelasi bae lah. Ora, ora welasi. Lho, justru aku menyangoni apa nek di sini menyangoni itu. Kula nyangoni jenengan bukan karena melas, karena jenengan unik. Lihatlah. Iki kaya wong ape nang pantai. Napa? Roke si muni dit. Oh, sik muni dit. Kredit. Iya. Ya Allah. Dadi iki roke kredit. Iya wingi dong badak. Gak apa-apa, berarti ngene iki niat Bu, arep budal rene macak sing cantik nggih to. Masya Allah. Ya wis, coba saiki dada-dada, mereka, mereka, mereka. Amin ya Allah, amin ya Allah. Apa nih sing amin? Jadi sing nyolir rezeki amin. Alhamdulillah. Ya pun, ini 300.000 kagem jenengan. Tapi ono pertanyaan nih. Siap? Siap. Sampeyan biasane ningali kula teng YouTube mboten? Nggih. Wis pasti ngerti pertanyaane to. Tapi kan kadang-kadang wong tuwa, matane wis tuwa ya kadang lak kae kuatane ya wis ora ndelong muter-muter bae. Apa iku artine? Iku kuatane enggak ada ya muter-muter. Oh, nggih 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 nggih. Nggih, Pon, ndak apa-apa, ndak apa-apa. 100.000 untuk pertanyaan pertama. Siapa namaku? Neng Umi Laila. Betul? Tepuk tangan. Amin. Pak, nyongoli duit pak, yang ngebalik karena sangune pak. Pertanyaan kedua, ibu wau kan lungguh kuno, tak tingali, tak delok sing paling ngeringek ne aku. Ngeringek ne apa? Ngerungo kena. Sampean mau tak delok sing paling ngerungo kena aku. Ana loro, ada dua, orang yang punya kesempatan jadi orang baik. Ono loro, kudu wong nyong bodoh kudu ngerti. Kudu ngerti. Sing kedua, sing ping pindone anger diwarai kudu ngerti. Ya bener ya. Nyong ora ning nglinguk lho delene sampean tok. Ora lingak linguk. Iya digawe salah ya ora apa-apa. Ha nggih, ora apa-apa. Ngeten. Jadi ada dua macam orang yang punya kesempatan jadi orang baik, orang alim dan muta alim. Orang yang orang pintar dan orang yang mau mendengarkan. Orang yang belajar, mau belajar. Mboten napa-napa, tepuk tangan. Ora apa-apa, Bu. Sing penting mendengarkan. Soal ilmune merono wis gak apa-apa, sing penting niate ngajine barlen ngomong tua, sebare nyong klalen. Nggih. Niki topine kredit mboten? Ora, kita sing mien no. Udah 17-an tak dale sendok. Oh. Iki cobi kula dicobane kene. Aja lah. Napa? Ya aja.
Nyambuh. Napa-napa? Foto Yumarni. Napa, Bu? Foto kayak Yumarni. Yu foto yu. Ada bae ayune. Nggih. Akeh sampean. Berarti kita mirip. Iya, tapi akeh sampean. Mboten, sami, sami ayune. Cuman akeh aku. Iya, akeh sampean. Bu, terakhir, pun mboten usah ngelangel, sing gampang mawon nggih, sing gampang. Siapa nama ibu kerudung kuning ini? Oh, kudu dasane nyong. Ora sa desa. Ora sa desa. Ya Allah, ya wis sing gampang. Eh, sampean putrane pinten? Anake piro? Anake loro. Loro. Lanang apa wedok? Lanang wadon. Lanang wadon. Ono sing jaga apa ora? Si, nyambut gawene kene kene pom bensin peleman. Jalanan. Joko. Iya. Umur piro? 24. 24. Aku ya 24. Padha bayi aja. Berarti ki aku ora direstui. Ya mbok wong adomen kok nyung itil mana anake. Nggih, pun tepuk tangan kagem Ibu Sutina. Sutina. Suina. Sampun paringi A, anggur paringi A ta namine Asuina ngene. Ya Allah, seneng kula kepanggil kali Bu Suina, mugi-mugi Bu Suina paringi sehat. Amin, ya Allah. Berarti jenengan ampun nyuwun es banyu putih mawon. Nggih, nggih. Siap, kula paringi banyu putih tapi aja sing bekasku. Engko ana iduku nang botole. Ya didongani wong. Aja ora dongani. Nggih, iki gawe jimat banyune. Nggih. Nggih, kae jimat. Oke. Nggih. Topine omi. Apa? Dijolen 500 topine gawe mono sih. Hah, napa napa? Dipake mek kene napa napa? Aja dijolen 500 topine gawe mono. Tepuk tangan kagem Bu Suina. Mangga, nggih. Matur nuwun. Awas-awas roke muni dit. Awas. Gaya nih Masya Allah. Oh, pengok ngisi kotak infak. Oh, kotak infak. Lah mau jare ngisi 100 kok iku 50. Nggih. Urunan. Oh, nyaur utang. Masya Allah, tepuk tangan kagem Bu Suina. Shallu ala Nabi Muhammad. Piye iki lanjut napa mboten? Ketasik kuat. Dawa iki ceritaku. Mboten napa-napa. Mboten kepanasan. Shallu ala Nabi Muhammad. Ternyata amal baik itu akan bisa menjadi wasilah doa. Mugi-mugi semua amal baik yang jenengan lakukan damel wasilah doa kula jenengan sedaya diparingi sedene husnul khotimah kabeh. Amin Allahumma. Mati suul khotimah niku banget larane yen gunungane wis katondoyong rupane pucet matane cowong mung tolat-toleh ga iso ngomong sikile ogel medeni dzikir la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad
Lamun nafase wis tekan gulu, iku nyawane bakal metu. Diwulang deker ora ka wektu, lambene ndomble untune. Deker la ilaha illallah. La ilaha illallah. Maka dengan berakhirnya bacaan tahlil tadi, berakhir pula perjumpaan kita pada siang hari ini. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan. Awas, jangan mengangkat bokong terlebih dahulu sebelum ditutup doa. Sing mulai saat turungi ditutup doa, tak dungak no sandale hilang. Awas ye, jangan pulang dulu sebelum ditutup doa, karena pada hakikatnya yang kita cari adalah dok. Mangke wonten sing donga, monggo ingkang sareng-sareng tumut donga, kula dongakne rezekine tambah kathah barokah, rezekine tambah uwakeh turah-turah. Amin Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.